Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho, Pak. Pun sudah to. Nggih, ndek wingi pas kepanggih jenengan kan 68,5. Ya, hubungan tanpa status. Ayo ngono kuwi. Oh, HTS. Oh, HTS ya, Nduk. Aku ora ngerti HTS. cah-cah. Truk perang, Bro. Truk. Pak, alah Duk. Ayu ngerayu bojone ternyata hanya pencitraan. Iki omongane Jiro Luwi mergo tau dadi korbane kabeh iki. Betul. Sene wah, bablas ning kamar dek. Kaset tip. Taman isih dinteni karo penggemarmu sing semono akeh. Pancen iso dadi daya pikat kok niken iki tenan. Sesuk ya sik tanggapan sampean. Puasa, Pak. Maksudnya? Puasa tanggapan, Mas. Kalau benjing libur. Libur. Pertengahan puasa tanggapan. Tanggapan poso sik tanggapan nah. Nggih. Masya Allah, Nduk. Lah lagi ketrima nganti kaya ngono ki mula aja lali tansah bersyukur ya karo Gusti ingkang nyipta jagat. Lek sinden sing apik ki pirang-pirang suarane becik ki pirang-pirang sing ayu ya akeh. Ning sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampeyan iki langka, Nduk, tenan. Mula ya Alhamdulillah. tenan awake dijaga tenan. Nggih. Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho, Pak. Pun sudah to. Nggih, ndek winganane pas kepanggih jenengan kan 68,5. Heeh, terus saiki saniki 68,3. Sudah, Pak, punan. wong sudah komane. Ha iya. Ra apa-apa, Nduk, ra apa-apa. Lek kanggoku wong wedok iki luwih becik kelemon timbangane kekurunan. Wong lanang sakniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy kados kula lho, Pak. Bapak ya ngono kuwi. Mbokmu anggere lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. Iya, temangi kok. Nggih, apik-apik pancen kaya Nek ngono. disawangke ketok seger ngono lho, Pak. Ah iya, seger. Ora kaya wong tipes. Ah iya, ngono kuwi. Tur lek wong lemu iki cara prau tumpake ra iso uling, wis tenan ngono. Ngono, Pak. Makane niki Mbak Umi niki kan kekurusen to. Niki kula ajari punan resep-resepe biar gendut. Makane niki kan malah rada lemu titik to niki, Pak. Kuwi mangano akeh ra iso lemu. Mergo pikirane panggang mikir cah lanang ae. Lah iya. Ah iya, hubungan tanpa status. Ayo ngono kuwi. Oh, HTS. HTS ya, Nduk. Aku ora ngerti HTS. cah-cah saiki. Coba jumenenga to, Nduk, ken santai wae tenan. Ben piyayi-piyayi iki do preso lek nikene ora mung nembang cara kekinian ya cara sing rada lawas-lawas ki ya iso wong mangkati asine mbiyen lek sampean ning panggung pertama lho ya nyinden to mbiyen. Nggih. Ah iya cilikamu kaya ngono. Ipel-ipel mau bunder seser mbiyen. Ah iya. Saiki iso modot dadi semono. Tur ora ngira iso dadi piyayi. Wah, tenan sing tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu sateman nyembuh karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang. Ya. Alhamdulillah. Kok aja kesusu rabi lho kan. Mboten, Pak. Biasane bintang iki kesusu rabi dirabi karo wong penggemare do suda kuwi engko. Aman, Pak. Aman ya? Nggih, aman. Aman. Piye kira-kira isih kelingan apa ora yen ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Suwanda? Napa? Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi Sri Huning mau. Nggih. Isih kelingan. Tasik. Alhamdulillah. Coba kaya apa? Sak bawane oke? Nggih. Oke, coba. Niken Salindri. Bawane yen ora kleru Asmarandana. Coba diaturake sing kanthi apik, kanthi becik. Coba. Ngono lho. Angger bintang tamune Niken iki kamera iso ting terwentel semono akeh lho. Kuwi iki sak seten iki iso enek 12 kamera lho, kaya ngono. 15, Pak. 15 malah. Niku saking Sragen. Bener kok Sragen kuwi. Kiai kuwi nggih. Gurune Niken Terasa. Guru. Ah iya nggih matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna karo budaya lek hasile pira to kan ngono kuwi. Pancen ya tresna. Nggih. Yo dibawani, ayo. Putri kangsu lesteng warni
Sone bapak piye Ken? Sone bapak. Sone. Esu niki apik, Pak. Sound system lho. Nggih. Apa iya? Niki to, Pak. Sing didamel sakniki niki to. Iya, iki sing ning jero sone bapak iki. Menggelegar. Menggelegar ya. Nggih. Ah iya. Oh, niki nggene jenengan piyambak. Oh iya. Iki nggenku kabeh lek adol sawahe mbokmu mbiyen iki. Lah iya gene sampean sik eling karo perjuanganku. Heeh lho. Sound system sound dalem iki kiri kanan iki asil aku anu mbiyen apa sawahku teko saiki ya urung balik Ken. Aja kok sawah, mas-masanku ki lho gelang kalong teko saiki ra enek lho deloken iki. Urung balik kan bapakmu. Lah aku iki pancen dalang tanpa modal. Wayang iki paringane Mbah Sukron, gitu. Gamelan iki paringane Mbah Sukron, sound system Bukesi. Aku iki dadi dalang modalku mung gedange mrotoli lho kan mung ana. Ah iya. Ngono kuwi golek bojo sing pinter ngono kuwi. Sugeng dalu Pak Bak kok nembe rawuh ing pundi kemawon. Oh, ora senengane. Yaene mancing senengane ora. Ora mancing dhek live TikTok karo Mas Bayu karo Pak Abah Kirun karo Mas Joko Klenteng ngono kuwi. Wah, sawerane jan banyu mili kok. Ayo. Ayo. Nano labuh tresna prapteng layan. Awas. Truk perang brong. Ketentol ya? Nggih. Ayo aku ya sir kuwi arep negas. Ilate kecokot. Ilate kecokot. Ya ampun sing nyokot sapa? Sing nyokot sapa? Duk prang-prang napa, Pak? Druk perang brong. Ayo. Tenan. Sing bener to? Sing bener duk pranggung. Nggih. Bismillah. Nggih. Druk perang brong. Druk. Pak. Duk pranggung. Ngebelo. Ngebel sinten? Mbebelo ngguguk Bagong ora. Mbebelo nduk, ayo. Mbebelo wirat moyo tan ngira ya. Tan ngira Sri Huning Gundul. Masuk gundul, Pak. Gugur ora ayo. Gugur mongko musti kaning tuban Alhamdulillah sik kelingan isih lancar.
Ya nduk, sak langgame sing kepenak Cahayu. Ya. Srihuning mesti katuban lapat tresna duwene sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang bos prasaja anandur brenti Srihaning tatan grahita kang rinata kadange pribadi Tong. Wiratmaya putrane Dade. Regentong. Prang tak tulung ketak prang tak. Dade dah, dade dah. Tang. Srining putrane abdi mangsa pati nalikane Hitang dulu tang. Rinani. Nganggoman. Wah. Iki lek jan ngendangin niken iki pas iki lek Pak Bak iki. Niken suarane bantere kaya ngono, pengendange kaya jaranan. Ayo. Apik ngetitenono ngene iki. Nenone ndat langsung ngono. Langgam kok ndat padake perange ora. Niku putrane ya hebat, niku dalang dari perintis kemerdekaan Madiun, Nduk. Wis kulino petok to? Nggih. Sering. Lek Mas Bagong Mayang wis nate bintang tamu apa urung jenengan? Nate napa mboten nggih? Kula supe. Dereng. Oh, berarti. dereng. Nggih, mangke, nggih. Mangke lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih syukuran mangke nggih. Ning ketoke ora sida ketoke. Karo kanca sia-sia ora nggih. Nggih. Ya nduk kan. Katresnane Wiratmaya dening Sriune Tulu ditak sanadyan wakasanira prapten lena Terima kasih. Aja lenggah sik, Nduk, sisan. Nggih. Saya ganti tak kolaborasikan dengan sinden-sinden Madangkara. Iya.
Mbak Trihastuti mumpung ngene jembar, Mbak Okvalica, Mbak Birgita, Mbak Winong. Yo ngene jembar iki. Yo. Lagu senengane Pake. Ya. Bapak Semar. Yo. Apa le? Karyanipun Ki Dalang Siswantara saking Laladan Kediri. Ya. Ayo. Kiter Sumilir. Ayo. Ayo, coba. Ya berdiri yuk. Ayo. Kerja. Ayo. Ayo, mongan, bota-boto. Tenan iki sinden. Kaya molat-molat kaya batangi turu tenang kowe iki nang. Keram Pak kakinya, Pak. Grigingan, Pak. Grigingan. Oh ya mergo kesuwen linggo ya. Ah ya sorry. Engko bar iki kowe ngadeg terus ora apa-apa nganti tancep kayonmu. Enggak, Pak, enggak. Mbak Tuti baik-baik saja nggih, sehat nggih? Sehat. Ah nggih. Sehat lahir batin. Mbak Ova, Lica. Nggih, pripun, Pak? Nggih, sehat nggih, semangat. Alhamdulillah semangat. Luar biasa. Nggih. Mbak Birgita oke? Oke, Pak. Apa oleh-olehnya dari Pekanbaru? Kesel, Pak. Kesel. Anu, Pak, foto karo Pak Jokowi. Foto. Iya. Lah ndi ora kok upload? Gak oleh Pak karo. Nah, kalau kowe foto karo Pak Jokowi ora seneng. Aku seneng fotomu lek ngangge kathok ireng cendhak lho. Alah, kuwi terus mesti. Gel aku. Terus yen kene kayak Ternyata emoticon. semua laki-laki itu sama. Guyon, Nduk, guyon. Malah ora percaya. Tegese aku senenge ngerti, wah sinden di tengah sibuknya masih sempat berolahraga. Ngono kuwi. Emang dalang tuh seperti itu ya rata-rata ya Ken ya? Iya. Kayaknya emang kayak gitu. Kalau Iya. dalang tuh emang kayak gitu semuanya. Ketoke tuh. ngerayu bojone ternyata hanya pencitraan. Iki omongane Jiro Luwi mergo tau dadi korbane kabeh iki. Ayo, mulo. Nek aku aman berarti ya, Pak. Korban Aman aku apa? berarti. Hah? Kula Korban aman. apa, Pak? Apa? Korban apa? Murah korban apa? Korban dalang ngono ya. Kecelakaan. Ora, nggih. Mbak Ova iki lho pinter sesama penarine. Oh, wah. Lah terus wong loro joget karon sene wah. Bablas neng kamar dek. Nyetel kaset tip kan neng kamar. Kan kudu enek audione. Latihan gitu, Pak. Hah? Latihannya teng ruangan ngoten. Lah ya ruangan. Nggih. Ayo, ning tipe lah neng kamar. Ayo. Lah nguripne kan kudu masuk dulu. Klik. Madangkaraya Kiter Sumilir semoga asa. Siap, maaf Bapak yo ngene iki. Wah, jan wis. Bapake gur omongane tok ditenani wedi yo, Nduk, asline. Ngono kuwi ora. Iya. Ditenani wedi keruan. Wedi apa? Wedi keruan. Keruan iki apa? Keruan ki konangan, Pak. Konangan to. Oh, ora wedi. Wah, ora wedi berarti arepe. Ora arepe wis tau konangan ping 3 aku. Ya ta padha wae. Iya. Mula sing hati-hati lek golek calone sing hati-hati. Kangge iki sing lanang sing hati-hati mergo ki ya wedok-wedok bahaya iki kabeh. Aku menjadi takut tambah dewasa ya, Pak. Iya. Wis kok golek pacar ya apa-apa kan yang penting ora dalang ngono ae lho. Nah, betul ya. Ketoke lemu sakit tok tenanan to, Nong. Critakno janjane enak apa to? Trauma to kowe. Jeru. Dalang iki sajane semenyakitimu ki dalang. Enggak. Lah Birgita tekon ngono lho emang dalang mana yang menyakitimu? Enek dalang kulon kono enek kok pancen enek kok. Birgita aja kok takoki ngono akeh deke yo. Lah iki kabeh dalang dicedeki ya, Pak. Wis dicelebung malan wis. Elek-elek dalang ora yo. Yo, Kiter Sumilir diaturake coba kaya apa? Kunjuk dumateng sedaya para lenggah. Oke, berpacu dalam melodi